Puwarta sarasipun poro pamirsa menawi panjenengan badhe sinau cara budidaya Soklat. inggih cara ngolahipun panjenengan saged Indangi taman kakao ing Banjar Banjaroyo Kalibawang Kabupaten Kulon Progo Taman kakao coklat mencedakan salah setunggaling jujukan wisata edukasi ingkang tumunung ing Selanden Banjaroya Kalibawang Kulon Progo ingkang dipunkepiaken tinning Narso dalam Sri Sultan Hamangkopono kaping stoso tahun kalewu Kasallulas kapengar ing papan menika sakitd sinau coro budidaya tanaman kakao wiwit coklat saking bibit coro nanem, pangrimatan, Ngrabuk manen Egg ngolah soklat dipun Taman kakao coklat meniko dipun kemonas swadaya tining kelempaan tani nguti rejeki lan kelompok wanita tani sundul langit. Johan Salpiantoro, pengelola Taman Kakao Coklat Meratela Agen, pilih wontenipun Taman Kakao Coklat Meniko Kanyoto saged Nikelaken Bobot Ekonomi pun Kakao. Meniko dapat dipun damel Taman Kakao, kan eh, seorang tapi ruang pamer, produk-produk petani ingkang sakit dipun pasarakan ingsa mangge wonten kata tamu kata pengunjung menikah sakit ningali lan sakit nubasi produk petani menikah kantir ki ingkang langgung inggil jadi menawi menawi produk olahan ini pun ini dadus menawa gimana? produk olahan ingkang bisa menikah dadus coklat coklat menikah wonten coklat batang lanteng wonten coklat lollipop di wonten coklat permen coklat pralin ingkang cokla wonten tengahi pun warten sini pun menika ugi wonten coklat menika prosessi pun demu is bisa menika tasih mawi tradisional gajawi pikantuk pengalaman ingkang narik kawi gatosan babagan coro budidaya tanman coklat Egggo ngolahipun tamu ingkang ngendangi papan menika kisah sage ket... ngedapi lan tumbas coklat kang oleh-oleh khas ingkang dipundamel kanthi cara tradisional denning warga ingkang manunggal ing kelmpaaan tani ing taman kakau coklat niko kisah gettipunpangetaken kanggi rekreasi keluarga gladden nggo homesty Mekaten witilan Har viuuda Asung Palapura